Wilujeng dalu dumateng ibu. Tak tapuk lambemu tenan. Tak tapuk sing tak tapuk iku kowe lho. Kowe kuwi. Wilujeng. Mbok bilih wonten si angkrik terus iki. Lah nyapet ta? Aku tak mau masak lho. Oh lambe-lambeku dhewe wong ngomong ora oleh lho. Wilujeng dalu. Oh sik ta. Ditata. Oh nggih kula tatane. Yo sing arep ngadeg sing mburi lungguh. Eh balik. Yo sing arep lungguh. Sing guri ngadek, hey. Nah sing paling guri dhewe ayo mulai. Hei. Urung wayahe. Ngawur lho penonton. Nglemu atur, nglemu cakepan utawa-utawen sono kuwi mbok ya ditata jangan ditumangsa. Mboten. Gentenan sing ngomong sapa sire? Kula. Lho sitok ae percaya sik kenek, yudha sik kenek. Kowe paku. Aku. Aku mah keri. Kowe dhisik mah. Lho. Kowe ngalah malah ngalih bocah iki kula tak tapuk lambemu tenan. Aku senenge ngguri kok. Lah, kapanane mburi marah karo karuan kancane malah ra oleh apa. Lho, Le. Kowe iki lho kene. Mama. Lho kowe mburi apa ngarep? Mburi. Wong oleh tilasku lho kowe. Ora rumahmu kuwi. Sapa sih? Kula. Lho. Sana sitok prejil sik kenek yudha sik kenek. Aku dhisik aku. Ya wis ngono. Ben oleh virgin kok. Rumah sana ini apa kok ya? Lho ra maksudnya duwe pacar aku karo Pak Yuda ki rebutan jenenge anu jenenge Virginia. Walah rumah saku ya ngono. Kuwi jeng dalu. Jangkrik tenan bocah ki kaya. Lho kene mah. Lho, lho kok meneh iki ngomong-ngomong lho. Wilu jeng dalu bocah. Nah, ngene lho do. Penak-penak nek kowe karo aku mesti kompak. Mbon klop masalahe awake dhewe iki. Ono aku ono kowe biasane ngono. Leres. Cara kula kowe luwuk dadi awake dhewe iki wong loro ulo. Ulo luwuk. Cara aku joro kowe keton dadi wong loro iki. Joro keton. Nah, umpami kula cuthik niki telek dadi cuthik telek. Nah, ngono kan yo wis pas. Kono adae. Ada yo ben. Ada yo telek. Wong aku tak blek nih kowe. Ya alhamdulillah. Iki pripun kabare sampean? Sehat wal afiat. Sowan wonten ing Bujel Kecamatan Mojoroto. Kene alhamdulillah Mojoroto teng dalemipun Pak Cip. Eh, utu. Utu. Iki ning kelurahan Bujel. Panci wonten kelurahan Bajul menika? Bujel. Bujel. Jubel. Bujel. Dukel aduh wis repot kowe ra tak wae catetan kowe ngrepot iki aku sing isin wirang aku catetan luang catetan nek lu catetan kok ada kok kene di catetane kene lho lho nendi catetane niku nggih saged utu bujel enek Pak Lurahe barang kok nggih saged nah niku lah alah ngomong kit mang rumahku jarak sampean. Lho jarak piye? Ora nek tulisane dikekne noe. Ya Allah. Bocah lucu kok kualik noe. Walah. Ben lucu kok. Kok iso jarak. Kowe ngelawak to jebule kowe. Ngelawak, ngelawak. Lah tak kira lek. Wong ngelawak karo mripate picek ya ora nek bedane kok. Meneng lambemu sodok ndelosor engko. Ayo dibaca. Apa iri engang tatititan peringatan pro kelakla maam langsi proklamasi pirang dino kowe caramu ngono kuwi lho mi dipepetno meteng ora iso maca ya jelasno to kowe nek iso ya maca macane piye oh suarane lho suarane lho suarane banjol malan kowe teko ae. Nah, acara titik loro sinar dunia. Aduh. Iku jenenge merek kertas ya kuwi. Walah. Sorry Pak Lurah. Sinar dunia iki merek kertas, Bu. Ya, merek kertas diwaca. Nggih. Acara pring apa ta ki, Bas? Pring petung. Oh iya. Peringatan proklamasi kemerdekaan RI yang ke-72. Lurah Dres DRS iso dres lho ndang piye macane DRS kuwi singkatan ngono lho DRS itu singkatan kepanjangane roh ora apa DRS ngawur mas aku DRS Bapak Jumio he nah, mereka Pak ya muji ses diamu eh diamu ya eh mujiwat hah? Ini jangan lupa saku Mujiwo, Mujiyo nah Pak Mujiyo, mereka Pak Lurah saya itu tuh
Enggih. Pak Lurah. Pak Mujiyo. Iya. Astagfirullahaladzim. Pak Mujiyo. Lho lho wis kenal. Alhamdulillah. Lah nek kaya kaget kowe. Lah pae Pak Mujiyo kalih bapak kula niku. Lho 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 lho. Kayak padahal kowe Banyuwangi lho. Nggih. Lah kok bapak, Pak Mujiyo karo bapakmu dulur. Ya ora kenal, Dek. Loh, tapi saking ibu-ibu. Wo, krandhae kok ibu. Ibuke. Lho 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 lho. Ibu Mujiyo niku ibuke Pak Mujiyo ya. Karo ibu mbah kula. Pernah saudara. Ya ora tau roh ngaduh mbah nyai kene kok. Lah awakmu karo Pak Mujiyo lho dulur apa? Saya tau digolekne sik tunggalane Nabi Adam ngene lho Dik lah. Rumah Pak Mujiyo iki Pak Lurah. Mereka Pak Lurah beserta warga masyarakat ngawontenaken pengetan HUT kemerdekaan Republik Indonesia. Pak Senar sapa iki? Senar Dram ta. Pak Sunarko. Nah, mereka Pak Ketua Panitia. Pak Sunarko, Ketua Panitia. Napa? Dulur karo kowe. Daleme nek gak salah bujel. Lah iya ono mesti kabeh bujel to. Iya iki bujel nggone. Ora uga lali aku karo wong daerah kene kirim salam kanggo Pak Bambang. Bambang sapa ta? Masa sak bujel kene jenenge Bambang. Kowe iki ngamur to kowe iki. Rumahku. HUT kemerdekaan cah bagus. Dadi kaya awake dhewe iki sebagai seniman ya kudu bisa menerjemahkan sak ora-orane sing ora ngerti dadi ngerti, sing ora tresno karo negara ya dadi tresno, sing ora weruh dadi weruh. Leres. Nah, cinta akan bangsa dan negara. Betul. HUT kemerdekaan menika penting sangat tumrapipun warga negara Indonesia. Nah. Awit memperingati jerih payahe para pahlawan ingkang sampun gugur mbela nusa lan bangsa. Awake dhewe anak putune kari nerusne nerusne cita-citane para pendahulu bangsa ya kuwi ngluhurke asmane negara Indonesia. Nek jaman biyen mbah-mbah biyen berjuang melawan penjajah dengan memanggul senjata, nek saiki awake dhewe generasi muda dengan skill dan ilmu pengetahuan. Nah, ngono. Napa melih warga Bucil dalu punika sayuk saeka kapti, betake namung gedhaken rasa syukur wonten ngersanipun Gusti. Awit punapa to guyub rukunipun para warga punika pantes dipun conto dumateng warga pundi-pundi. Contipun tulodo sedaya para warga ingkang wonten ing Bucil, nyatanipun mulai gedhe cilik nom tuwek lanang wedok manunggal dados setunggal kumpul kempen ndelok akan rasa syukur wonten ngersani. Alah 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 apane disyukuri lah. Penting di dhuwit ya wis. Gusti ingkang Maha Kawasa awit punapa to sedaya para warga punika namung betekipun makempalaken tekad manunggalaken rasa nyawijaken tekad guyub rukun. Alah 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 alah. Rukun karepmu ora rukun karepmu. Wong wiwit cilik ngantek gedhe, enom tuwek lanang wadon. Menapa to sebabipun mlempat dados setunggal punika? Betekipun namung nguri-nguri wujud ing kabudayan. Allah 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 Allah. Ya iki jenenge cakra budaya ya iki ora usah ngomong kabudayan. Tinggalanipun para leluhur ingkang sampun kemare wonten ing jaman kelanggengan tumbas jamu. Mikmu kok bakul jamu. Kowe iki terus kok iso. Karepmu piye? Karepmu piye? Ngene lho nyeto. Lah nyang apa mikir kok sauti kabeh iki? Wong kancane pe omong ora iso. Lah kudune kowe golek selo-selaning selo sik ngono. Nah ngono. Kok nyeseli. Ya nek wis selo kuwi baru. Wong kono ora selo-selo e. Rumah aku dibalekke mikir. Iso mikir dipek kabeh. Kuwi iki sindenmu ayu-ayu to. Lho iya no, kowe kulino srawung apa ning nggonmu kono. Lha lha piye to kok iki ora nyekel iki piye to kowe iki? Ora Jawa dikae kesempatan malah. Sori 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 sori. Ora ngerti mine teko lho ndoke gedhi-gedhi dek endi? Kuwi apa? Kena ya padha karo omahku ngono lho. Mine bulurah iki jan iso. Ora ning ngono. Napa? Pitike ketoke sak durunge ngendhog dipakani silet kuwi. Lah kok iso? Lah metu cilik-cilik ndoke sak ngono kok. Gonku yo. Wong aku iki durung piatur iki blater. Dalu punika. Kowe ngerti, kowe ngerti. Hajatanipun anu. Apa, Bos? Lho, kowe ngerti. Ngerti apa ora? Ora. Lho, lah ngono kok terus dados. Ya jelasno kaya yudha ke mau nek panjenengan ngerti. Oh, ngerti, dijelasne. Apa intine kemerdekaan? Apa intine proklamasi? Apa intine peringatan? Lah, iya, menang, menang, menang. Wah, menang-menang nek kancane rupamu kaya takir plontang kok. Lah rupamu kaya genset anak-anak diomong karo kancane. Dados hari ini atau apa Bos? Lah ya mboh. Hari ya mboh memperingati hari yang sangat baik. Dari apa Dek? Raroh. Dari raroh iku ae dhewe kudu iso rukun. Nggih, anu bener mbok nggih. Sak karepmu
ya sakarepmu lah pokoke rukun karo ora karepmu. Hari yang sangat baik, hari yang sangat besar untuk Indonesia. Lah yo ngono ya, Dik. Iya ya, e. Iya paling. Jadi, beh, lu ditakoki ora puenak kabeh to. Lah kowe iki terus epeh lho, dadi wong iki drembol lho, kowe iki drembol lho kowe iki ora krasa. Ora ngeki kesempatan. Kabeh arep kok jajaki dhewe kancamu ra mau wenggen, mongko awake dhewe iki wong telu lho. Wong telu. Diro lu kudune ya dicedang kok sithik ngono. Saut. Piye? Nah, kowe ngomong aku sing nyaut. Pidato kenegaraan apa piye babakan sembarang ya sembarang. Proklamasi jelasno ngene penonton. Aku manut disaut. Nah, ngono. Iya wis ya. Piye iki maksudmu? Kok jerene manut kene kok nyaut jerene? Iya. Saut lho. Awakmu ngomong tak saut siap. Pada malam hari ini malam yang sangat baik. Bos, tunggu nek nih tangkemku. Jadi saya menganjurkan kepada para pemuda-pemuda sini tak suwek tenan lambe musuh. Jare kok nyaut. Maksudnya ora disaut ngene lho, saut omongan iki lho. Oh, gawe lambe ta. Nyaute gawe lambe. Ya iya Mas aku. Ya paham, paham, paham. Aku gak nyaut ta. Omongan nyaut gawe lambe. Iya iya iya. Kulino aku ngono iki. Pada bilang, gue koyok neng humul kayak gak. Cari kok nyaut, lagu buat sayang kok. Lapiye, kau piye? Rasa buat, maksudnya kasihlah dorongan. Nah, Allah orang ngomong ngomong ket mangak, ya paham tak cek cek. Ya Allah, kita diperintahni Pak Lurah loh. Pak Lurah, tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat, toda tokoh pemuda. Toga tokoh agama komplit dadi siji. Oke oke oke. Toh bes apa wi? Tokoh bensin. Alah alah alah. Rumah aku. Pada malam hari ini malam yang sangat baik. Kasih dorongan dong. Nggih, kula kae dorongan. Iki ping telu ya bosok nang kancane. Jadi memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia karena bahwasanya memperingati Republik Indonesia yang ke ayo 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 ya cok tenan gue sisi kowe lah piye ta ora iso aku gak omong aku bos wis kono Pak Yudha dhewe lho we ramong tenan gak tenan lho ya ramong lho ya diri kutane lho heeh sing dadi nyatane kebo sapi sing digugu keluane nek menungso entute omongane omongane ora omong tenan lho ya gak wis tenan. Heeh, ora apa-apa dong. Mboten apa-apa, mboten masalah. Ya kene ya saling saling apa ya? Bersambut, saling mengisi, mengerti. Nah, mestinipun panitia Pak Lurah nggih ngerti. Akan melihat. Nggih, ndi to sing nyambut gawe, ndi to sing ora, ndi to sing ngomong, ndi to sing ora. Mestinipun lah amplopipun kan mesti digakno sing ngomong. Ha, engko didum kowe ta. Didum panjenengan kalih kula wong loro. Lah sing gak omong, sing gak mergae, mulih ya merongos. Bene, ora gelem nyambut gawe. Masalahe ora gelem ngomong, masalahe. Masalahe ora gelem ngomong. Jare ra omong. Mau kok saiki yo mau aku nasionalis. Nah, iki lho. Menjaga persatuan dan kesatuan bangsa, keutuhan NKRI harga mati. Bhinneka Tunggal Ika Nadyanto beda suku lan agamane nanging sawiji di bawah bendera merah putih, Dik. Cocok. Itu yang perlu kita jaga dan itu yang harus kita tetap tegakkan di bumi Indonesia ini. Contohnya Pak. Lho, contohnya ya kaya bengi iki. Pagelaran memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-72. Iki wujud rasa syukur ke... parga mbucel. Ngene iki ya syukuran ya. Syukuran. Ya nguri-nguri budaya. Ya nguri-nguri budaya. Awet Indonesia itu terdiri dari berbagai macam suku bangsa, Dik. Akeh suku bangsa, enek Jawa, enek Batak, ana Madura, Sunda dan lain sebagainya. Tapi nek ngomong-ngomong masalah basa, Dik. Iya, iya. Antara bahasa Indonesia dan basa Jawa kuwi kasanah budayae akeh basa Jawa. Ya kok iso ya akeh bahasa Indonesia. Akeh basa Jawa. Basa Jawa no. Lah napa engke? Lho basa Jawa iki genah kok. Umpamane ya, bapak sedang makan. Iya iya. Ibu sedang makan. Adik sedang makan. Percil sedang makan. Sak omah makan kabeh. Wah. Nek Jawa ora. Bapak nembe dahar, ibu nembe maem, adik nembe mangan, percil nembe mbadok. Oh. Lah, enek nggone dhewe-dhewe, ngono lho, Cil. Ya ya ya. Pasti ya merah. Papan nggowo empan. Ya ya ya. Lah dia tidur, bapak sedang tidur, ibu sedang tidur, adik sedang tidur, percil sedang tidur. Sak omah tidur kabeh. Nek Jawa kan ora.
bapak nembe sare, ibu nembe bubuk, adik nembe tilem, percil nembe micek. Mas aku waku koyok kirek ya Bas ya. Orang bagamu digolekne sing modifikasi. Sing ngepas, sing modifikasi. Ancene bener ya Pak Yuda ya. Lah ya bener to. Jebul ngono kuwi wong Jawa ki nuwun sewu anu bulimbok. Kacek sak huruf burine kacek sak huruf ditambahi huruf apa ngono wis beda artine. Ya jelas dene ya roh. Contone umpamine garu ya apa Pak? Garu itu bajak di sawah. Tambahi ka dadine garu. Kukur-kukur bener padakno cah cilik ora iso. Ketambahan titik niku dadi beda. Jeru ya apa Pak? Jeru itu dalam. Lala tambahkan jeruk, jeruk itu buah. Lo benten bos. Itu. Oh, iya. Turu. Lah iki lo, aku gak seneng aku. Iki aku gak seneng pas goniki. Iki aku. Percil iki aku gak seneng. Nuwun sewu lho Pak. Nuwun sewu. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh pengiki. Pondok bersalin nek diomone kancane lho iki jare bos aku wae. Kita ini mewakili dagelan soleh seluruh Indonesia. Itu fatal kalau bicara masalah itu. Jelas no ngene percil kaya ngopo. Gak baik deh percil. Masa turu disebut-sebut di sini terus ditambahi enggak boleh. Apa lho ora kuwi ngarep apa mau? Lah iya umpamine garu ya. Garu itu bajak, garu kukur-kukur, jeru, dalam, jeruk, buah, turu. Lah iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Iki lho, kowe ame menyeromoh kowe arep. Seromoh kowe. Tak isin harga diriku sebagai dagelan. Maksudku ki turu karo turon. Turun nih lho kan ya beda telak turu ke awal dewe ini turun ke nggon panggung turu karo apa? Turun jangkrik tak kira podo karo jeruk wawrah ruwuh mas kakek tau ruwetak jaduk man podo karo jeruk remumuh lah malah awakmu malah awakmu saya ngelapin ngomong aku lho ngaku kiyo dagelan pondok kok aku